sono sinawung lang mula pecemas standung lambang Buddha jinantur tutur katilo tulo-tulat melap deng paladya winun situng upama paniskara karo rugitum yang jaman purwa binar ditameng lalu tomangga teka pasar ringgo pito tanpun renggeng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung sang murwengkata sebebyar dumadining wayang purwa para kaning kandha linarik runtuting basa dumeng kunang musurasa linarasaya karaos mulat cari rohang rasa wani ruhing diri rasa rumangsa rumangsani lir jalma ilu kaca jarweh wis rinakop cak ing carita lo becik wis gemelar jroning pakliran ya iku sejati namriksani pagdaran Dinggit Purwa Surya Candra Darem yang Kartika pinurba kodrating kawasa sarira trihangi dri bawana gilir wetek manting sinuk teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkar tumangkal kursi rambun kaya Jawa pating krembyak dadi padhanging kutu-kutu walang atoga buron wana miyang Brontoyo dadi brarantan pawicalan padhang terawangan nari Sanghyang Rawi ingkang asamrebawani jagat mungguing jagat pitanduk mungup-mungup mungguing angah-anggraning lamun kaeksi yayahan dilat-dilato bumi saya dangu sumuno Sanghyang Arka katur sumebelak kanan kiring abang esmu jenar kaprabawan nari Sanghyang Basanta tanendo katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru maya-maya pucuing gunung kene melan gendanu kasir ing prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung makutha mega tanpa tawis dangu selaing kawula dasih dene arsa ngupaya buka harap tegal sawai anglo disinami seselo teraputut sesindenan mikul garulukune hanggring raja kayane saweneh ana pirembagan samara wangi Sang Hyang saya dangu saya inggil katon nari jagat pus katon melok dening kiblat papat sunari jagat kang sawrebut biyada rebut teja rebut kekuwung parandene datan on ing kemadani kekuwunging praja ing Amarta ya ing Indra Prasta ya ing Batana Kawarsa ya ing Cintakapura abang tutuk karo pambukaning kandha saratri manggi krana negara Ngamarta dumadi saking puluh-puluh bebanjaran singasa pantuya menawi tinampi ombak samudra birang langut kang tanpa pagut pegating paningal kapantok uruting Cakrawala wane-wane cakring wisik sameneng kineping jurang corong kinepung guwa sirung kinarya susu ing peksi lawet miang sarang burung wonten ugi pasisiran Kersasana Jembar kebekaning pasir gumlaring garis pinggir tanggul harang kitri ruwi-ruwiraning klapa pratandha bumi subur pasiten mawur sadengah tinandur tangkar temangkar kawuryan dadi gunung-gunung kebanjengan ngangrang sang langit linggak-linggok lampahing tuyung mijil saking sendang-sendang mening tirtane iline pinara para praine tinampi wadhuk binendung-bendung kinarya hangening sawah miyang pategalaning Narakisma wekal panglaing tetanen bebasan tan ana bumi sajeng kangkang Sela sadaya tinanduran tanan tuwa kang marakapi tandya Bathari Sri aglaring pasabinan Yayah Rukmi Sari kang pinangku pertiwi tategane nunggu plewijeng ngrembuyung kegodhongane hambiyet wae nganti kaya manglung-manglung wit-witane polo kependhem polo kesimpar polo gemantung sadaya tan kuciwa cinawi dukulan kang maweh kasarasaning diri ingon-ingon raja kaya pitiwen sangsa ngrembaka lamun jangaglaring pangonan lamun wanci serap surya samya mulih marang kandangi dewi-dewi datelono carane kandhang nganggo kinancing palang labet tebe saking tindak Durjana Cuti samya sayek seka kapti akarya luguring nusa bangsa tuwinegari Ngamarta wana gumibanging gunung hanggung rineksa mrih lestari ron tumurun trah tumerah sadya dadi regara gane lingkungan
langkung-langkung lampu tinaridi jalma sampet-sampet ing sanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada ana namung samat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji mapan jatining jiban ingkang priji temawujud manunggaling cipta rasa karsa hamba barkarya kenging ngrasake negaring amarta lek Kusuma nganjek marang jaman kencana panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto tata turaharja dasar negara gedhe obore padang jagate dhuwur kukuse tur tado kuncarane turta kasusreng manca praja lah sinten to wau ing asta besaraning adil brajeng amarta menangkira capna dasa namaning sang nata dasaraning 10 nama wis mestani jejuluk Sanata Prabu Sri Darma Kusuma ya Prabu Puntadewa ya Sang Nata Yudhistira ya Guna Talikrama ya Sang Ajata Satru ya Sada Dwija Kangka Nata Nalendra Guna ing kagunatan kandhak saning Jalma Yudhistira ya Guna Talikrama ya Sang Ajata Satru ya Sada Dwija Kangka Nata Nalendra Guna ing kagunatan kandhak naning jalma luhur datanun kulung-kulih andhapan kasoring sesami Nalendra pepakuning bumi ingkang hanggung jejekaken kautaman Risa juga Sanata datan lenggah madaning Gatulaya parandene kacaritakna sak mangke Sanata nedha lenggah madaning sanggar pelanggatan ya ing sanggar pamujan Sinebu sanggaring pura kadang jangkep sekawan ingkang wis mapan telenging sanggar pelanggatan nenggi panenggak Pandhawa saturing Jodipati yen nunggul pawenang Raden Harya Werkudara ya Sang Bratasena ya Sang Wijasena ya Sang Bimasena ya Sang Kusumayuda ya Sang Kusumadilaka ya Sang Ganda Astratmaja jumeneng Angger Kancang Yayah Lintang Bima Sekti Hanuwaktu ing naga nalika semanten jinajaran lenggahipun panengah Pandhawa saturing Madukara Raden Harjuna ya Raden Janaka ya Kunthi Dwibarsa ya Sang Kalidi ya Dudakesa ya Bambang Margana ya Sang Suparta ya Raden Kumbang Ali-ali Satria bagus tanpa cacat guwa ya teja pengawak tirta pamulu jenar kaya kencana sinangling turta kondang dadi sotaning laranging jagat lancuring bawana Risa juga mabuka Susilastawa rumahap pangandikaning Sang Nata Prabu Darma Kusuma miwadatan kantun pragiling Pandhawa Raden Nakula Sandangsena sawetawis wis ngancik saptawari sanggaling para Pandhawa ingkang mampapun tentring sanggar palanggatan Hamangsa Semedi nglampahi tapa brata tarak brata ing cipta nedya dados sarana swarganing Kang Rama miwah ingkang ibu dugi mlajawanipun ingkang kadang sekawan sigra medhar pangandikan nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma dadi ngomong sing pangandikan dereng kababaring lisan
sasongko kumanyar mangrenggo rumempuri mangken tanpa siring rate mangilat tatet Sretinon ning pasewakan busana maneka warna Pak Puspiteng Udana Miang Panjra Sarwa Rukma renggeng maneh Narawata Obro Prabanya kang sumirat Obro Prabanya kang sumirat Kenyaring teja leliwaran
Lace sering tadet Om Wimbo kekanda mrek mingin katiuping maruta maruta mandor saparan mangambar mas Mangagung muga ngayomana marang Praja Ngamarta sak isine kadangipun Kakang Dimas Werkudara Yayi Harjuna apa dene sira kembar sepira kulumutanipun Kakang Diagung Pangaksama ya Yayi dene dina ingkang kaping 7 paripaksa pun Kakang Jogar nggone alaku semedi nalika semana tuwa tandha pitakon sakang apa ta sababe dene Dimas Harya Werkudara teka mapan ana ing sanggar pelanggatan amangsah semedi nganti temeka dina iki siadi panenggak ora matur kelawan pun Kakang apa kang dadi wigatine dene sira Yayi laku semedi jroning sanggar pelanggatan Werkudara gandeng dina samengko wis padha jogar nggone laku semedi mara Yayi pun Kakang mun kepingin ngerti apa to kang dadi sedyanira Dimas Jodipati teka laku tapa brata ana ing telenging sanggar pelanggatan pun Kakang mung kepingin wuninga kelawan nancas gegayuwaning siadi kadangipun Kakang panenggak barep kakangku Werkudara kepiye? Sing gedhe pangapuramu yen to aku ora taren karo mbarep kakangku. Apa sing tak lakoni jroning sanggar pelanggatan? Sepisan nggonku laku semedi mung kepengin napakake kamulyaning para Pandhawa ndungkap angka 2. Nggonku laku semedi ning sanggar pelanggatan netepi kelawan darmaning anak hingga wis pinutrakake dening sawarga Kanjeng Rama Prabu Pandhu apa dene Babu Madrim ning suci manjing ana ing alam panancat ana sambung rapete apa Kanjeng Rama sawarga kelawan Kanjeng Ibu dene Dimas Harya Werkudara teka laku semedya ning sanggar pelanggatan ngelingono nalika Kanjeng Rama Prabu Pandhu ya Pandhu bapakku sinendal mayang dening para Jawata mapan ana ing tempat suci manjing alam pamancat Pandhawa isih padha bocah durung bisa ngaturake dharma bektine kelawan wong tuwa monggo kewajibaning anak tumrap Werkudara siji bocah kudu bisa mikul dur mendem jero karo wong tuwa angka 2 anak kudu isa njunjung marang derajating wong tuwa barep kakangku ujaring para sepuh padha ngendikake anak ingkang bisa njunjung kelawan derajati wong tuwa kuwi bocah sing tansah mbangun miturut karo dawuhing wong tuwa bocah ing ngerti tata krama ngerti unggah-ungguh
Kuwi tegese bocah ingkang bisa njunjung marang derajating wong tuwa, ngabekti marang dawuhing wong tuwa, ngestu padha marang dawuhing wong tuwa, sarta nyingkiri pepajuhe wong tuwa. Kuwi bocah ingkang bisa gawe pamareming atining wong tuwa. Monggo saksuwene kowe karo aku dadi anake Bapa Pandhu Babu Madrim. Durung bisa ngaturake apa-apa. Ewadene Kanjeng Bapa Pandhu wis dipundhut marang panguwasaning para dewa. Babu Madrim Seto kunduran nalika nglairke kembar ya kuwi Nekula lan Sedewa. Mula seprene tumrap Werkudara rasaku isih gotang. Nadyan aku dadi anak rumangsaku durung bisa ngaturake dharma bektiku lawan wong tuwa. Durung bisa njunjung derajating wong tuwa. Nadyan anak sugih bondo sugih bandu iso munjung ingkung gajah saben dina marang wong tuwa. Yen to watake merursal medugal sak geleme dhewe, ora gelem tumindak becik sarta ora njunjung derajate wong tuwa. Nadyan bocah sugih bondo bandu parandene yen anake tumindake kaya ngono kuwi, wong tuwa kaya dene anguk-anguk marang neraka jahanam. Dimas Werkudara ya pancen bener. Ingkang sabanjure kepiye mungguh lekasing Siadi ngelingi yen to pun Kakang lawan Dimas kadangipun Kakang durung bisa ngaturake dharma bekti lawan wong tuwa. Yayi, apa ingkang mbok tindakake? Barep Kakangku. Sadurunge aku ngaturake ing akeh-akeh. Mula gage dina iki aku tak nanting karo penggali barep Kakangku. Apa wis mantep lahir batin nggonmu bakal nyengkuyung marang kareping Werkudara. Dimas pun Kakang ora bakal metu saka ing sanggar pelanggan durung bisa kasembadan penjangkaning sira Yayi. Semanten ugi kula Kakang Mas. Kula mboten badhe medal saking sanggar pamujan. Nderekaken paduka Kakang Mas Yodipati anglipun lampah semedi. Menawi dereng kasembadan panjangkanipun Kakang Mas Yodipati. Nggih, semanten ugi kula Kakang Mas. Kula ugi mboten badhe medal saking sanggar pelanggatan menawi dereng kalaksanan menapa dados panjangkanipun Kakang Mas nunggul pawenang. Yo tak tampa yen to pancen wis padha madhep mantep. Aku bakal ngandhakake apa to wigatine. Sediaku dene aku nglakoni tapa brata ning sanggar pelanggatan. Dimas Harya Werkudara mara gage matur marang pun Kakang. Apa to kang dadi sedyanira? Teka alaku tapa brata wis entuk sabta ari tekan titik lungguhan dina samengko iki Dimas. Barep Kakangku. Werkudara piye? Ngelingi Bapa Pandhu lan Babu Madrim dina samengko ora entuk kasuwargan, malah dina samengko Bapa Pandhu lan Babu Madrim isih mapan ana ing kawah Candra Dimuka ana ing neraka ya. Yayi Werkudara, nggih. Kena ngapa Siadi bisa matur ing kaya apa Siadi roh kasunyatane? Aku Siadi iso matur kaya mengkono jalaran apa? Nganti temeka dina iki Bapa Pandhu lan Babu Madrim isih mauka. Yayi, mbarep Kakangku piye? Bapa Pandhu sugenge minangka dadi mustikaning Nalendra. Sabab apa bareng tekaning seda teka mapan ana ing kawah Candra Dimuka. Prabu Pandhu darbe keluputan ingkang ora ana pangapura saka para Jawata. Ora perkara nggone luput, nanging menungsa kedunungan ina lali salah apes lan mati. Anane Bapa Pandhu nggone mapan ana ing kawah merga netepi karo sumpahe lan kudu nyaur marang utange. Sumpah ingkang kepiye Dimas? Nalika Babu Madrim nyidam-nyidam kaworan kepengin nitih Lembu Andini. Lembu Andini kuwi titianing Bathara Guru. Saka tresnane karo Babu Madrim nganti Bapa Pandhu munggah ana ing kayiwangan nyuwun ngampil Lembu Andini. Nganti kawetu ngendikaning Bapa Pandhu yen Sang Hyang Jagat Girinata maringake ngampil Lembu Andini kinarya titiane Babu Madrim. Bapa Pandhu yen to tekaning pati saguh mapan ana ing kawah Candra Dimuka. Mula tekan dina iki Bapa Pandhu isih mapan ana ing telenging kawah durung pundhat nggone nyaur utange nalika Bapa Pandhu ngucapake sumpah ana kersaning Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Mengkono Dimas, yo. Mula wektu dina iki atiku urung iso tentrem. Atiku durung bisa ayem.
Adiku ora jenak merga nadyan aku urip ana ing alam padang nanging tasah gawang-gawang ana ing paningalku pasiksan neraka ingkang tansah dadi srana Kanjeng Bapa Pandhu lan Babu Madrim ana ing swarga luka barep kakangku Andrah ingkang Puspitorum Silring Samirana mre Sekar kadung ngas kandanyo Maweh raras retnaning driya Nyai Werkudara barep kakangku piye jroning syadi matur kelawan pun kakang ana rong perangan ingkang ndak rasakake rong perangan sing kepiye siji pun kakang percaya kelawan aturing syadi nanging ing ngangka loro pun kakang isih tida-tida kelawan pengaturing syadi ingkang sira aturake kelawan pun kakang lire piye barep kakangku paring dawuh ingkang kaya mengkono Sira Dimas Harya Werkudara isih urip ana ing alam padang teka bisa weruh marang kananing Kanjeng Rama sawarga. Dimas yen pancen Syadi bisa mbuktekake kananing Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu munggo kepiye larah-larahe dene sira Dimas Harya Werkudara teka bisa ngendikake ento Kanjeng Rama mapan ana ing kawah Candradimuka barep kakangku. Nalika Bapa Pandhu bakal dening Bathara Yama Dipati aku jumangkah nututi lakune ya nanging dipenggak dening Kakek Abiyasa merga titiwancine durung nekani wahyaning mangsa kala durung titiwanci nalika semula Kakek Abiyasa paring dawuh pancen kudu kaya mengkono kodrating Bapa Pandhu iki dadi kewajibaning anak-anake Pandhu ya aku kowe Jlamprong lan kembar ingkang kudu bisa nyuwargake marang wong tuwa. Mula pambudidayaku nggone laku tapa brata ana ing telenging sanggar pelanggatan. Mung kepengin napakake kamulyaning wong tuaku. Mung kepengin dadi srana wong tuaku bisa munggah ning kasuwargan. Netepi marang tembunge wong tuwa. Anak ora iso nyuwargake wong tuwa, padha karo wong tuwa nggone anak-anak ora ana gunane. Semono uga Bapa Pandhu mesti ngarep-arep marang tumangkaring budi lan pumbam budidayaning para Pandhawa nggone gawe srana supaya Bapa Pandhu lan Babu Madrim munggah ana ing kasuwargan jati. Mula mbarep kakangku wis dadi tekate Werkudara nadyan taunana windanana arep tak lakoni nggonku nglakoni tapa brata ora bakal jugar nggonku nglakoni tapa brata ning sanggar pelanggatan. Yen durung ana tandha-tandha dewa maring pangapura marang Bapa Pandhu lan munggahake Bapa Pandhu marang swarga luka. Kang Dimas Werkudara yen to pancen kaya mengkono Yayi sedyaning Syadi lan kekarepaning Dimas Njodipati bakal pun Kakang Sengkuyung
srana nggonku anakku Tapa Brata ning sanggar pelanggatan nderekake apa kang dadi gegayuhaning sira Dimas Werkudara. Semono uga pun Kakang bebasan nganti prapting pralaya garing ning sanggar pelanggatan ora nedya jugar nggonku Tapa lamun durung ana tandha-tandha Sang Hyang Jagat Giripati kepareng ngunggahake Kanjeng Rama marang kasuwargan jati. Semantun ugi kula Kakang Mas mula dados gegayuhanipun Maduka Kakang Mas Jodipati ingkang raipun Madukara nedya nyang kuyung. Iya, semantun ugi kula Kakang Mas ingkang raipun kembar sampun nggadahi tekad sebaya mukti sebaya mati dhateng punden kula para Pandhawa sanesipun. Menawi gegayuhanipun Kakang Mas kados mekaten kula mboten badhe medal saking sanggar pelanggatan menawi dereng wonten pawarta bilih Kanjeng Rama Prabu Pandhu lan Kanjeng Ibu Madri minggah wonten ing swarga luka. Menika saestu lair batos kula kunjangan dhateng jengandika Kakang Mas Werkudara. Yo, matur nuwun. Barep kakangku Jlamprung lan kembar. Muga-muga pambudidayaning para Pandhawa netepi karo ngendikaning Kakang Abiyasa bisa dadi srana kamulyaning wong tuwa. Bisa dadi srana kasuwarganing Bapa Pandhu lan Babu Madrim barep kakangku. Sigra-sigra yen pramana kanca sigra raket nawang sesangka Nalendra mpek marwa sing sang Katri Gumulung mangrempak ing wadya Kurta-kura reka giri-giri ronanggono magawe gelar dereng ngantos sami paripurna nginya imbal wacana nenggi nalindring Amarta Prabu Darma Kusuma semawan ingkang rayi Raden Werkudara datan kantun panengah Pandhawa Raden Janaka gumareng gemardaning nadyan datan wonten peranganing Punggawa Nayaka ing keparengaken nyaket marang papaning para Pandhawa parandring mangke cetaya sing pakandikanipun Sang Werkudara nedya lampah tapa ngenya garwa gegayuhan nyuwargaken ingkang rama nggih Sang Prabu Pandhu Dewayana kadadak ora ngerti sangkan paran wonten mendung tumiyong sakinggiling sanggar pelanggatan negari ing Amarta peteng dedet limengan jagat nganti kaya taman Begawa dumadakan wonten kreting klirat ing ngandilat telenging mendung temah sigar biak padang trawangan anyarengi tumedhaing Sang Hyang Kanika Putra ya Sang Hyang Narada manjing telenging sanggar pelanggatan karo kaget sangya para Pandhawa
Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bale lumut ambraganggeng awita denceng-dencengan Nunamit pasang kali iki lho duni dumawaing tawang tuwang. Mboten nyono babar pisan. Bilih paduka Iwang Pikula Narada ingkang kepareng rawuh wonten ing sanggar pelanggatan negari Ngamarta. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka Iwang Pikulun Kanika Putra. Kencang warudayang Pak Pong Bu Bolong kali cedhe sapa sing gawe. Ayo nggih. Ulun tampa karya bombong penggali ulun. Kita atur pangabekti kaliyan panjenengan ulun ora liwat pangestu ulun tampanana ya kula Darma Kusuma. Kula pundi Cundaka Panglingga Murda. Amawa kono kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggenjengan dika lenggah. Ya wis ora kurang kepenak. Prapta ulun ing sanggar pelanggatan negara Ngamarta dina samengko iki ya ngger Puntadewa. Drada kakekku. Aku ngaturake basaku katura. Wayah ulun Werkudara. Bratasena ngaturake bekti kaliyan panjenengan ulun tampa ora liwat pangestu ulun tampanana ya. Gandha Wastratmaja. Ndak gegem dadiake jimat. Prayogakno nggonmu lenggah. Ya wis ora kurang kepenak. Pukulun nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Janaka ulun tampa, kita bekti kaliyan panjenengan ulun ora liwat pangestu ulun tampanana ya kula Permadi. Kula pundhingga jimat paripih. Dayana ing kasantosan, mugi kasekecakno anggenjengan dika lenggah. Ya wis ora kurang kepenak. Pukulun bekti kula kunjuk, pukulun. Kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Pinten tangsen kembar Nekula Sedewa kita ngabekti karo panjenengan ulun tampa. Ora liwat pangestu ulun tampanana ya kula kembar. Kula pundhingga jimat paripin dayana ing kasantosan. Nggih, kula pundhingga jimat paripin dayana ing kasantosan pukulun. Pukulun. Saestu akarya kagiat sotaning manahipun ingkang wayahpun Puntadewa. Dene rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun. Menapa badhe paring pidendhan dhateng ingkang wayahpun Puntadewa upami mekaten do pukulun. Kula mboten badhe sumaling kayun tartemtu namung mastuti dhateng sabda tama paduka pukulun sang Kanika Putra inggih wah pukulun Narada. Kula sumanggaken dhateng paduka pukulun anggenipun badhe paring pangandikan dhateng wayahipun Darma Kusuma pukulun. Dalah. Ya ingkang sepisan. Ulun tilek marang kawidadaning para wayah-wayah ulun para Pandhawa. Dene dina samengko nglakoni tarak brata. Ana ing telenging sanggar pelanggatan mongko wis entuk Sabta Ari kelungguhan dina samengko iki. Mekaten pukulun. Ya Puntadewa. Dene dungkap angka 2 rawuhing pukulun ana ing negara Ngamarta iki sayekti ora saka pribadi ulun. Kuwi babar pisan ora. Nanging pancen ulun diutus dening Sang Hyang Jagat Girinata supaya rawuh ana ing jagat pranaya ana ing sanggar pelanggatan negara Ngamarta. Wonten pandangon menapa saking Sang Hyang Jagat Girinata? Iki ngene Puntadewa. Ulun prapta ning sanggar pelanggatan iki didhawuhi dening Sang Hyang Jagat Giri Pratara Guru supaya matedhake timbalan marang jeneng kita. Timbalan mau ora kejaba amung kita tinimbalan sowan ana ing kayiwangan bareng sak laku ulun dina iki uga. Mekaten pukulun ya. Lajeng wigatosipun menapa dene kula katimbalan sowan dhateng Suralaya. Yen bab kuwi ulun ora ngerti. Ulun ki mung minangka dadi
dewa kongkonaning Sang Hyang Jagat Girinata matedhake timbalaning Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah kita katimbalan sowan menawi tetila mekaten dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun handhuwa dhateng paringipun Hyang Pikulun Jagat Girinata monggo pukulun dinten sakmangke mugi kepareng wanganti dhateng ingkang wayahipun Darma Kusuma sowan dhateng Kayiwangan yen ngono kita sago mboten sagah sabab saking menapa syukur yen to pancen kita wis sago bakal sowan ning Kahyangan Suralaya dina samengkaya bareng sak lakulun munggah ning Suralaya sowan Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah Narada kakekku Werkudara piye Gusti aja kesusu budal nanging aku tak matur marang Narada kakekku kowe arep matur apa barep kakangku ditimbali sowan ana ing Kayiwangan Suralaya iya ditimbali dening Sang Hyang Jagat Girinata pancen bener mangkono ndak rasa godhang ndak rasa aneh yen to ditimbali mongko Narada kakekku ora ngerti apa sebabe ditimbali lan wigatine apa mula saiki barep kakangku entuk budal ning Suralaya watun Narada kakekku paring dawuh wigatine apa lan karepe apa Bathara Guru dene nimbali karo barep kakangku Werkudara piye yen bab wigatine apa sedyane apa ulun mboya ngerti ulun mboya diparingi dawuh mula ulun mung sadherma nindakake kewajiban ulun minangka dadi wakiling Jawata ing Suralaya nimbali kalan sowane Kadang Musi Puntadewa dadi yen kita takon babagan wigatine apa sedyane apa ulun ora ngerti tenan wah yen ora ngerti ya wis ning muga-muga lathi karo atimu nyawiji sabab kowe dadi dewa yen nganti lathi karo atimu ora nyawiji aja takon dosa kowe dadi dewa pulasan dewa sing seneng goro dewa sing ora nyata ngendikane yen pancen kowe ora ngerti tenan ya syukur nanging yen kowe ngerti nanging kowe kandha ora ngerti tak pujek-pujekke dadi dewa sing pulasan dadi dewa sing seneng goro. Gusik. Wah, jan. Wah, sembrono kowe iki. Kena ngopo dadak wedi? Wedi wong jeneng kita ya nyumpahi karo panjenengan ulun. Dewa disumpahi titah kok wedi. Ora keperkara dewa karo titah. Ning kadang kala sumpah iki sok mandi titahe mbangane dewane. Saiki bloko ngerti apa ora? Ulun ora ngerti. Ora ngerti tenan. Wah, tak sumpahi. Ya wis ngerti. Nah, aku kok deg-degan to anggere Gunuman Werkudara iki jan. Bocah mloho ora tau tata krama, ora nganggo unggah-ungguh. Ning jebul pengendikane utawa aturmu marang panjenengan ulun iki gawe goreh penggaling Bathara Antarada. Ya, ulun ngerti. Ngerti tenan. Ngerti. Yen ngerti kandha lupute barep kakangku ning endi? Mbarep kadangmu Puntadewa iki diunggahke ning Suralaya bakal nampa pidana. Nampa pidana? Iya. Lupute nggo napa? Nek perkara lupute nggo napa kuwi aku ora ngerti. Ning sing wigati munggah ning Kahyangan bakal pinatrapan paukuman. Ora ngerti apa salahe? Ora ngerti apa Goro? Goro. Ora ngerti. Wah, ucapmu sing arep sing tak percaya kowe Goro. Ayo Gage kowe prasaja. Lupute barep kakangku apa? Wah, jan bocah kok ngoncit wae ta iki. Gage kowe bloko. Lupute merga wani nganggo jeneng Puntadewa sepisan. Angka loro Puntadewa kuwi wani nganggo gegelung keling. Kuwi dadi keluputan tumraping Sang Hyang Jagat Girinata mula tumuli ditimbali ning Kahyangan bakal pinatrapan pidana ing sak bobot lawan keluputane. Gusti, aku tak takon. Takon apa? Yen lupute mbarep kakangku kuwi tak wangsuli ning kene kowe piye? Kowe wangsulan apa coba? Kowe arep wangsulan apa? Jeneng Puntadewa luput tumraping Sang Hyang Jagat Girinata. Lha jenenge Puntadewa kuwi ora lagi wingi sore ning sing maringi jeneng Kuntri Babu ya Puntri ibuku wiwit barep kakangku lair ana ing alam padang wis diparingi tetenger Raden Puntadewa nek upama diwar ngluputake barep kakangku mestine biyen-biyen duk nalika barep kakangku isih bocah
Nanging kena ngopo kok saiki lagi diluputake? Dewane Dewa apa? Kena ngopo lagi saiki? Nah, kuwi sing ora ngerti aku. Dewa apa iki aku ora ngerti. Terus saiki aku tak takon karo kowe, kok jeneng Puntadewa diluputake? Merga Punta kuwi luhur, dewa kuwi wis ngarani, tegese mbarep kakangmu iki keluhurane ngungkuli para Jawata. Lupute nggon apa? Lupute ya nggon keluhurane ngungkuli para Jawata kuwi mau. Aku tak takon karo kowe. Ngendi eneng ratu sing dijaluk nyawane diwenehke? Kejaba ming mbarep kakangku. Waton kuwi tak anggo kabagyaning wong liya, aja kok bondo, aja kok bojo, nadyan nyawa dijaluk karep mbarep kakangku diwenehake. Mula akeh sing padha nyebutake yen barep kakangku kuwi Nalindra kang gedhe putih merga saka sucine lair lan batine. Apa kaya ngono kuwi ora luhur? Aku tak takon karo dewa, dewa ngendi sing dijaluk nyawane diwenehke? Coba saiki aku tak takon karo kowe, nyawamu tak jaluk entuk ora? Ora. Barep kakangku mesti diparingake. Apa kaya ngono kuwi ora luhur? Apa kaya ngono kuwi ora suci lahir batine? Terus aku tak takon, kurang luhur piye barep kakangku? Mula jenenge Puntadewa. Punta luhur dewa wis ngarani. Kaya ngono kok diluputke. Wah, apa dewane mek ngarep golek-golek merga wis kesasapan rasa gedeng keburu sengit karo para Pandhawa. Wah, jan bocah drogak-drogok nek omong kok nyewelangi ta. Lah aku ya ora ngerti. Terus saiki aku tak takon, lupute nganggo gelung keling lupute nggo napa? Merga gelung keling kuwi wujude pendhita utawa brahmana ingkang wis buntas kawruhe. Ana ing nyebutake brahmana mau wis sak traju sak bobot karo uripe para Jawata. Kaya ta Resi Kanwa. Lho, ngono kae nganggo gelung keling wis pantes. Bisma ing Ngetrakanda kuwi nganggo gelung keling ya apik. Rama Parasu pendhita Lana kae nganggo gelung keling ya becik, ya apik. Tur wis sak traju bobote kan para Jawata. Ning Puntadewa kuwi ratu, Puntadewa kuwi dudu brahmana, Puntadewa kuwi kudu pendhita. Ling gelung keling Puntadewa kakangku ya babu kundi. Kaya pitakonku ngarep kena ngopo kok lagi saiki padha ngluputke. Bareng saiki babu kunti wis maringi gelung keling karo barep kakangku teka dewa kok leopyak lagi saiki, ora wingi-wingi. Wah, saka pangrasaku keluputane Puntadewa iki pancen digawe-gawe dening para Jawata merga dewane duwe rasa ora seneng karo para Pandhawa terus ngluputke karo para Pandhawa utamane ngluputke karo barep kakangku. Ya ngono apa ora? Heeh yae. Ngono ketake. Wah, ora ketoke. Ning kowe iki minangka dadi kami tuwaning dewa. Nek mak ngendika sing bener, ora blindra-blindri kaya banyu tumumpang godhong sentre. Nrada hakekku piye? Mula perkara iki yen pancen kowe ndarep tekad bakal mboyong karo barep kakangku, aku sing ora oleh. Lah nek barep kakangmu iki ora tak boyong ning Suralaya, nek kowe ora entuk, nek aku sowan ning Suralaya iki mengko didangu dening Sang Hyang Jagat Girinata. Kakang Rada wonten pundi Puntadewa? Aku matur yen ora iso tak boyong. Wah, lah aku didukani. Perkara diseneni wis sak karepmu, kuwi urusanmu dudu urusanku. Wis kono ndang bali yo. Oh sik ta, aja ngono ta Werkudara. Mesakno kan panjenengan ulun. Yen pancen kowe kepengin Pandhawa munggah ning Suralaya, kudu barep kakangku sing kudu munggah. Lah sapa? Aku. Lho. Kok kowe iki piye? Saiki aku tak takon. Bathara Guru rawuh mrene ijen apa kongkonan? Kongkonan ngono kok. Kongkonan aku tegese kowe dadi wakiling Bathara Guru. Ulun dadi wakiling Bathara Guru. Yen ngundang barep kakangku nimbali nganggo wakil, sing menyang ya nganggo wakil. Wedian. Wah, iki piye iki? Terus wakile Puntadewa sapa? Aku sing dadi wakil. Kowe saguh nampa paukumane? Barep kakangku dadi gantine wong tuaku. Yen barep kakangku bakal dihukum, ewadene aku dadi wakile, aku saguh nglakoni hukumane barep kakangku. Aja kok ming di piloro nadyan tekaning pati tak wujudi. Pukulun mboten namung Kakang Mas Yodipati keparenga kula dados wakilipun Kaka Prabu Puntadewa. Pukulun mboten namung Kakang Mas Yodipati lan Kakang Mas Madukara. Kula kekalih saged dados wakiling
Koko Prabu Darmakusuma. Wah, wis piye krungu apa ora? Adine kabeh sagu dadi wakil. Barep kakangku men mapan ing negara Ngamarta. Adine papat sagu dadi wakil. Upama kudu dipidana pati, den adine papat sing tekaning pati, barep tetep urip ning alam padang. Edian. Wah, jan lah kok ora nyono babar pisan kok ketekuk-tekuk rembug karo Werkudara. Walah. Iya iki, sumangga pukulun kula aturi menggalih. Puntadewa piye? Kula namung jumurung dateng kersanipun kadang kula sekawan cacahipun menika pukulun. Wah, dalah. Pandhita kang kinara wangsit pindha kombang. Pindha kombang hangat caping tawang susuh angin. Susuh angin ngendi nggone ing kenceng warudaya pak pong bu bolong kali cedhe sapa sing gawe. Lah nek ngono aku mung kari manut karo apa kang dadi aturing Puntadewa piye nggih? Kula semanggaken kula namung jumurung ndederek kersanipun kadang-kadang kula sekawan. Lah aku ngerti aku. Aku ngerti Werkudara gelem dadi wakil ki merga Puntadewa ora tau sugih omong. Nek yen Werkudara ki wong nadyanto, sira ki wong dosa, wong kau, wong bongol. Ning kowe ki sugih omong, mula apa yang dadi pangandikaning Wang Pikulun Jagat Girinata mengko bakal kowe ingkang paring wangsulan karo matur saning Wang Jagat Girinata rak ngono to? Perkara kuwi ning aku. Kowe rasa dadak metung karo apa sing tak rasake nurut hakekku. Wah, bocah kok kaya ngono ya, wis. Yen pancen ngono aku mung kari manut. Yen ngono kadangmu papat Werkudara Janaka nek Lasdewa ulun boyong munggah ning Suralaya. Kula semanggaken paduka Iwang Pikulun Narada. Werkudara? Nggih. Wis disarujuki dening kadangmu mbarep mula dina iki sira kalawan panjenengan ulun munggah ning Kahyangan. Yo ngestake dawuh. Janaka ya semono. Inggih Pukulun kula mboten badhe selak. Nek Lasdewa ya bakal budal. Nggih Pukulun kula nderek Kakang Mas Jodipati. Nggih Pukulun kula nderek Kakang Mas Jodipati. Ya wis yen panjenengan kaya mengkono. Puntadewa penara lunggama ning sanggar pelanggatan. Adimu papat tak kanthi munggah ning Kahyangan ya mung tak jaluk Werkudara Janaka kembar aja nggunakake utawa aja nganggo badan wutuh sepata kaya ngono nanging nganggo panglemunan supaya ora ngerteni dening sapa wae nggon kita munggah ning Kahyangan. Yo ngestake dawuh Narada kakekku. Ngestaken dawuh paduka Iwang Pikulun Narada. Nggih, Pukulun ngestaken dawuh. Nggih, Pukulun ngestaken dawuh. Barep kakangku aku njaluk pamit. Werkudara sing ati-ati ya Dimas. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Kadangipun Kakang Arjuna ing ati-ati. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Ya Dimas nak kula Sadewa. Surditi ngati-ati duga-duga digawa ya yayi kadangku papat cacahe. Ayo budal Werkudara. Ya ayo tak dherekake Janaka kembar. Ayo tak gendong. Nggih Kakang Mas ngetokaken dawuh. Nggih Kakang Mas ngetokaken dawuh. Wus mentar Iwang Pikulun Narada kadhiraken sandya para Pandhawa sekawan. Raden Werkudara
Raden Arjuna miwah Raden Nakula Sadewa jegrek kanthi kaya pratima Darma Kusuma pungon-pungon ning galih ametang-metang lelampanipun sanggaring para kadang dadak sakoleng mangke Nyamaraja saka sela selaning garu ingkang sekawit sampun dangu midhangetaken pangandhanipun Sangya para Pandhawa nenggih garwa ing Ngamarta Sang Dyah Ayu Wara Drawadi uninga bilih kadang sekawan binayong wonten ing Suralaya sigra minggah madyaning sanggar pelanggatan lumajar Sang Dewa Drawadi putri Pancala angrukepi padaning nata ngamarpa Prabu Darma Kusuma Wanudya Tama ngambar arum sang kusuma ngambar arum sang kusuma garwaning pun Kakang Wara Drawadi tanpa tinimbalan suwanana ing sanggar pelanggatan mongko ndak waspadakake sarwi tawang-tawang tangis garwaning pun Kakang Yayi wong ayu eneng apa dina mengkono slaganing siadi bene kaladat ing wis sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana sinuwun menawi kula wantun cumalena sowan ngabiyantara ngersa paduka estunipun sampun sawetawis anggen kula midhangetaken pangandikanipun paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngamarta kelawan sangganing para kadang ingkang nedya damel srana swarganipun Kanjeng Rama Prabu Pandhu miwah Kanjeng Ibu Madrim bombong ing raos ingkang tanpa pepindhan nanging sareng rawuhipun Sang Hyang Kaneka putra ingkang nedya nimbali dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngamarta malah sak mangke wang kula naroda sampun kondur wonten ing Suralaya sinambi sareng kaliyan lampahipun kadang kula sekawan uga miwah kembar pangraos kula tumunten tumlawung pangraos kula tumunten sakit krana kula menggalihaken dhateng kawontenan paduka Gusti kula Sang Nata. Apa ta sababe dene mengkono aturing siadi mesti kemawon sedaya sami prisa. Sinuwun Pandhawa menika boten saged dipun pisahaken. Imbanipun antiga sak petarangan pecah setunggal sedaya badhe bela. Wondene mukti setunggal menika sedaya nanging jebul saloka ing kados mekaten menika kala wau namung kandhek wonten ing pangucap mboten kababar dados pakarti buktinipun paduka mentala dhateng kasangsaranipun kadang paduka rayi paduka sekawan ingkang rayi tinimbalan dhateng kaiwangan badhe nampa pidana teka paduka mboten mbelani dhateng ingkang rayi sekawan cacahipun malah semunipun ngiklasaken dhateng kasangsaranipun kadang paduka sinuwun mboten nyana babar pisan mbok kula aturi ing dhateng lelampahan ingkang sampun kelampah negari Ngamarta kados mekaten menika kala wau menika ingkang babat-babat pun Bratasena kaliyan pun Permadi dene paduka namung kantun lenggah wonten ing dampar. Kula nuwun sewu mboten ateges kula badhe ngundat-undat dhateng lelampahan namung sedaya menika dados kaca benggala
kebasan sampun boten kirang-kirang kadang paduka anggenipun kepengin muktekaken paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Nanging teka dinten sakmangke ingkang rayi badhe mancing dhateng kasangsa lenggan. Enak-enak lenggah dampar sila tumpang wonten negari Ngamarta kula nuwun sewu sinuwun panjenengan menika nggadahi penggalih menapa mboten kula. Drodhok salinane Sang Puntadewa midhanget aturipun ingkang garwa nggih Sang Dyah Ayu Wara Drupadi. Unjal huswa landung Sang Puntadewa nalika semanten nedya meper mobal babaling kanepson parandening mangke kaya wis wrata sarandunging hangga kamurkaning Sang Puntadewa duka yasinipe tanana ingkang pinindeng kejawi amung kayiwangan Suralaya. Eling-eling Sang Puntadewa nadyan wujud nalindring mboten nate duka parandene lamun wis mengku duka mbebayani mekar saliyane sak gunung, telung gunung, pitung gunung ngebahi jagat.